bale. Estine ana rasa seneng serta mongkok sing wisma. Awit saka nikahan mau lelorone bisa ngrengkuh pawongan sing paling ditresnani kanthi sak miturut tutunan agama lan angger-anggering agara. Nanging bab sing kaya ngono mau ora dirasakake dening Hendra sing mentas Krabi Ranti. Wanita pilihane wong tuane senajan dudu pilihane dhewe, nanging sejatine Hendra wis ngrasa cocok lawan Ranti. Mula dheweke selak kepengin ngrasakake malam pertama. Tamu-tamu kang teka ning resepsine Hendra Rantri wis akeh sing padha bali. Pahargyan sing dadi seksi nyawijine manungsa sajodo kanggo mecake dalan urip anyar uga wis purna. Lan ora rinasa wektu terus gremet. Drengenge kencar-kencar wis angslup ing ambang kulon kaganti jumedhupe rembulan. Nanging ing kamare manten anyar kang rinengga maneka kembang iku suasanane kaku. Ranti sing mentas sesandingan karo Hendra ing kuwada babar pisan ora ngatokake praupan sumringah kaya dene manter anyar salumrahe. Dheweke malah nangis sesengrukan jalari wedake luntur dening tetes sing loh. Hendra sing weruh kedadian kaya mangkono mau mung meneng wae. Dheweke bingung arep takon pakewo sebab anggone Srawung durung suwe. Karena lagu sepisan ketemu terus diremesake. Wis meneng-menengan sawetara wektu sinabi ngenteni Ranti padha tangise. Hendra lagi wani takon kanthi isih sesengrukan lan crekutan ngulapi loh kang dlewer ana pipine. Wanita ayu kuwi mau mangsuli pitakone Hendra. "Mas, dak jaluk sing gedhe pangapuramu, awit aku durung bisa tresnani sampean kaya dene wanita kang tresnani guru lagine." Hendra kaget sanalikane atine lara banget, babar pisan ora ngira yen wanita sing mentas direngkuh iku jebul ora tresnani dheweke. Hendra menyat, ngadeg nyawang menjaba saka centila sing lawange sengaja dibuka. Panyawange tumlawung adoh menyang jembare langit. "Yen sampean ora duwe rasa tresna marang aku, gegene kok gelem tak rabi. Gene yo ora kandha ket biyen-biyen. Apa?" Pitakone Hendra katon yen gelo atine. Hendra tumuluh nyawang Ranti kanthi panyawangan tajem sing dipandeng mung tumungkul, lambene gedher. "Iya Mas, aku gelem sampean pek bojo mergo dipaksa dene wong tuaku. Sejatine aku kepengin nulak nalika wong tuaku njodohake aku karo sampean. Ananging aku ora wani. Duwe kekarepane wong tuaku jalaran aku ngerti bapakku duwe gerah jantung. Nah aku nolak kersane, aku semeleng geras jantunge bapak kumat. Ora pengen kahanan yang kaya mangkono dumadi wangsulane Ranti. Ngopo pancen aku sing luput, amarga aku biyen ora takon dhisik marang sampean bab katresnanmu marang aku. Menawa saiki sampean ora bisa nampa aku kanthi tulusing ati, aku sanggup ngenteni nganti sampean gelem buka ati kanggo aku. Saiki becike sampean ngaso dhisik awet aku ngerti sampean kesel banget. Eling yo Dik, jodoh iku ora bakal kleru," kandhane Hendra. "Pragela, ya gene Ranti lagi ngomong saiki, nalika suasanane kudu kebak bagian. Yen dudu aku priya sing ana atimu, banjur sapa pawongane? Apa pacarmu sing biyen? Aku ora bisa nglalekake Mas Aris sing wis 10 tahun dadi gegantile ning atiku." "Mas, wangsulane Ranti bloko suta." Dadane Hendra sesek, pikirane budrek. Dheweke kemudu ninggalake kamar temanten kuwi kanggo buang rasa kecewa. "Dik, aku percaya menawa tresna iki ora bakal kleru. Aku tresna banget karo sampean. Nanging yen kosok baline sampean ora tresna marang aku, mbok menawa Gusti Allah kagungan rencangan liya, lan aku percaya rancangane Gusti iku mesti nggawa kebecikan tumrap mlakune." Kandhane Hendra sirami greget lambe. Kahanane kamar temanten anyar kuwi banjur tidem, ora ana sing nyuwara. Sing keprungu mung keteke jantung lan lakune pandem jam tembok. Kala-kala sineling ambekane Hendra sing sajak abot lan mingseng-mingsengi Ranti nalika padha meneng-menengan mau. Dumadakan ana SMS mlebu menyang HP ing celanane Hendra. Sawise SMS-an mau diwaca, Hendra nuli pamit marang sisihane. "Dik, aku njaluk pangapurane.
dene kahananmu dadi kaya ngene. Arep kaya apa senajan ora dhuwur Hendra, nanging atine ranti abot ngecule maneh. Pancene wis ning wengi. Hendra dhewe dalan ngulangi kamar mau jalaran saka kowe bisa marang lali. Wow.